Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak sekolah ingkang kula kinurmati, Bapak Ibu guru ingkang kula kinurmati, lan rencang-rencang ingkang kula sayangi. Puji syukur kita aturaken maring Tuhan ingkang sampun dipun paringi ing kita kesehatan lan kewarasan sangga kita sanget makempal wonten mriki. Wonten mriki kula ajeng bahas bab sing nembe viral, yaiku virus corona. Virus corona niku asalipun sekang kewan lan pindhah teng menungso. Genjalipun kathah wonten sing demam, watuk garing, kalian irung mampet. Kangge pencegahan sangat saking kita yaiku social distancing, luwih sering wisuh lan misal metu-metu atik masker. Cakap semanten pitato sekang kula, mbok beli kathah kelanten-kelentune kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.